sarayu lancar kuning ora mau kalateko dadi komeng ame semo sedhek aku wis nrimo kana kanggo tambah kangen kurina wengi ora mau kalateko ra bisa lali. Alhamdulillah wa syukurillah. Kowe karo aku metu gendinge sandal entum pucet ngono. Lho, lah iki mang Gending gending ngono apa? gending serbat. Serbat untum pucet tang. ngono. Serbat untummu iki kok ya. Wis goblok ngerti tayuban. Iki ngono Serampat lho. lah ya sendal iku kok ya Sendal untum. Sendal nggo nerampat ndasmu kuwi. sandal ana serampat. Monggo. Ah, kaget aku. Lon iki kok ya monggo, nggih monggo. Atos dalane watu tok mboten enten lemahe niki. Ayo. Niki mboten enten hansipe pripun? lah iki ansipe ngono. Hansip apa diterak dhewe iku pono. Ngatur jalan lalu lintas Iki kok ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget. Iya, Kang. Kagem sedaya mawon kadang-kadang saking Warga tawaran. tawaran alhamdulillah kanthi adicara tetak Mas Aji Tetak untung bledhos ngono. lah dek nganggo sangka Tetak iki Mas Aji kuwi saiki dadi manten. Eluh. Oh. mosok Iki kok lali iki piye to? kuwi wis mantenan saiki Mantenan. Eluh. mosok kok ora cara ngono kok pawakane kok gak pas belas ngono. Ada ora pas. Endi bojom Ji? Wo piye nek sik nang omah iku terus piye? Urung diparani. Orang diparani. Nah, Walah layak iku mang wis diloloni ndekne tirakat. Gene Telung dina ramangan sego. Uwih, Goro-goro nganten anyar. poso berarti. Gak. 3 dina ra mangan sego poso. Ora. Poso ngebleng sedina sewengi. Ora Lah 3 dina ra mangan sego kok kuat. mangan mie. Dadi Padha ae. juga stamina iki. Yo, alhamdulillah lho muga-muga wae ki engko ora dikeki udan ya Mas. Iya Mas. Rene ping pindho alhamdulillah padha. Apa neh? Ping 3 ya. Ping 3. Aku sing terakhir kae lho tak lalekno aku. Kene ya. Ketoprak mulai kok nganti koyo mulai ning rum-ruman. Ora dadi ngopo pancen musibah. Ketoprak lho mulai tekan omah jam 8 esuk ya apa ono? Lho iki kok ya Piye? ora dadi ngopo saiki mayoritas saiki pembangunane wis maju sing kawit kono mau wis dicor. Alhamdulillah aspale wis dadi. Nah, Rupane putih kok mlekutek gak garing-garing. Lho pancen urung kok iki kok. Urung. Wong ki Alhamdulillah. biasane ki wong ki apa wae nek ape elek ki sangka elek dhisik lagi apik-apik nek apik-apik ki sangka elek dhisik. Oh, apa dadi elek sik lagi Lagi apik. apik. Oh, dadi ngono ya. Heeh, Bertahap. Iya, iki kok ya Mas Alhamdulillah. Aji dadi nganten. Ya, ya ngerti ya. Wis bahagia mulya, atine wis seneng. Seneng Mas. Saiki wis duweni bojo. Alhamdulillah. Lah ya ta? Ayo to ning gone kancane dhewe. Iya. Mas yo tek bluro tumekaning Bojonegoro ditekati Dik, melok nyenengno ya melu cagak lek mengko bengi. Muga-muga Mas Aji anggene dadi manten khususnya dina iki muga-muga wae dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dados temanten ingkang nyanggar waringin anyendang agung atut rutut dalah pindho mimilan mintuna. Iya iya. Dongakno nganten tirik-tirik digawane kaya ngono. Bocah iki piye donga sing apik iki donga sing cetha. Sing ngomong sapa iki kok ya donga sing apik ku ya sing penting rasa dawa-dawa, sing penting pas. Alah cah goblok. Dongakno tiwas sakinah mawaddah warahmah. Lah terus donga piye to? Aku ya sithik ah. Apa? Sing penting siji Mas Aji, Piye? aja pegatan. Duh, Lho, iki donga paling penak. Kuwi Iki ta? donga paling apik. kuwi. Lho nek kowe ndongakno manten sakinah mawaddah warahmah nyanggar waringin nyendang agung nek peng-pengane pegatan. Lho,
Iki sing penting siji aja pegatan dadi nganten sepisan kanggo selawase. Lho. Iki ping pindho kanggo selawase ya Mas. Ora dadi ngopo iki kok. Alhamdulillah dongane sing apik ngono lho. Kanggone Iki dulur aku nek lanang. kelingan Mas Aji dadi nganten aku kelingan dadi nganten kumbiyen. Tau kowe. Iki kok ya. Piye to? Aku dadi nganten iki. Piye iki kok tak ceritani. Iki ketok apik iki. Ora tak ceritani. Aku Kowe dadi manten. Aku dadi nganten. Aku ora iso mbayangno. Aku dadi nganten karo bojoku. Ya. Lah, ndelalah bojoku ditinggali Adi ngono. Tinggali adine bojoku ngono. Oh, ndang ruwet oleh momong. Oleh momong iki piye? Adine bojoku ditinggali Adi. Adine anake bojoku. Kowe nek omong jemblek tak jogoto ndasmu. Kandhane dagelan anggere padha mahasiswane repot ta. Kowe mahasiswa? Ora. Lho lah aku. Lah kowe Ora. ayo padha no. Oh, iso. Aku Tak rabi siji karo pas. bojoku. Ya. Bojoku duwe mbak yu duwe anak siji. Lah ya ta? Mulek neh iki tegese anak siji iki apane bojomu ngene lho. Ya Allah, mbak yune bojoku. Anak siji mbak yune bojomu. Iso. Gajah mulak. Tak suwaduk bledas. Intine ponakan ta. Ponakane bojoku. Muni ponakan darah yo iso. Lah iso. Mulak. Ponakane bojoku. Lah, terus? Lah, mergo ki ponakane bojoku kelete ya karo bojoku. Oh, Ditinggal mbokne lunga ning gone luar negeri. oh, Ceritane dadine lah kuwi ngono. ponakane ditinggal ning luar negeri. Terus Mergo ponakane bojoku kelete karo bojoku. ponakane bojoku terus aku bingung nek namung ngono kuwi. Ponakane bojoku iki lho adine iki lho. Yo ponakane ngono lho. Iki kok ya jenenge Yanto. Eh, Bocah cilik iki jenenge Yanto. zaman modern iki jenenge sapa? Yanto. Katrok. Aku dadi nganten to Iya. bar ijapan ngene iki terus gang sedina wong-wong do muleh. Oh Lah ya iya, ta. heeh. Mergo aku iki ape karo bojoku rak pengpengane dadi nganten sampai bulan madu. Neng ndi ae Bulan madu kuwi. urung iki koyo urung wis mbok tuwak. Penasaran kok. Penasaran to. Model lame kok kintel nih. Aku wis dadi nganten karo bojoku gang sedina wong-wong wis sepi omah. Karepku karo bojoku, lah aku njongok wong loro karo bojoku, ndelalah Yanto yang ngetutno ponakane bojoku. Oh sayang karonan bojoan. Yang Yanto kuwi aku ning mburi ape mangan wong loro karo bojoku, lah kok Yanto ya melok ngetutno tak kandhani. Bocah cilik iki seneng nek karo blengkete Iya. sing digemateni. Gemati pi aku mangkel. Lho kok mangkel piye? Yanto ki kok ngetutno ae aku ngono. Kowe terus piye? Ndelalah bengi ku lho Dik, aku ape bulan madu Yanto ya melok ning jero kamar ndep pipis ning pojokan. Lho piye bocah iki piye to? Ya aku Kok ya ora mbok tekek ae. lho bocah kok ditegak bocah Lah nek ketoke Lah, bocah ditekek iku hukume dosa. lah terus kowe piye cara bulan Aku nggawe akal, aku nggawe cara supaya Yanto kuwi raning jero kamar aku iso bulan madu karo bojoku aku duwe cara. mbok kancing Ora. kamare. Ora, Lah, mbok apakno? goblok. Yanto tak ombeni obat tidur. Cah cilik. Ora apa-apa kok iki. Tak ombeni obat tidur, tak campur karo teh sak gelas tak udek dek tak ombekno Yanto. Keturu. 10 menit Yanto turu. Lah, terus? Yanto tak gendong metu tak lebokno kamare mara tuwa. Aja lebokno kamar ah. Lebokno ndi? Lebokno jeding. Iki Dadine kan ora iso metu ponakam. mbok anggap ember umbah-umbahan. Bocah cilik kok Bocah duweni kok obat goblok. tidur iki. Yanto tak gendong tak lebokno kamare mara tuwa. Lah, terus? Aku karo bojoku, yes, aku kelakon bulan madu. Yes. Oh iya. Langsung aku karo bojoku turu wong loro. Bulan madu ya kowe. Urung kok geger ae lah kowe iki. Aku Aku urung karo tau. bojoku bulan madu turu ning kamar wong loro, sing bojoku terus tak demek irunge. Irunge iki kae sapa, Dik? Aku terus Bojomu. bojoku nyauri, Mas. Wekmu Mas. Pe bulan madu, Jenenge rayu kowe ya? Ya no. Terus lambe iki weke sapa, Dik? Terus bojoku nyauri. Wekmu Mas. Terus sing nguri iki abang iki weke sapa, Dik? Aku ngono. Terus marang nyauri, weke Yanto kuwi keri jare. Lho. Masane sandal ning kamar masane keri ngono. Masane apa? Sandal. Lah kowe yo kakan cangkem kok. Kene kok. Apa bulan madu leren tokak takok. Lho lha piye wae jenenge kepengin mesra-mesra? Ah, kowe iki sing ora pengalaman kok. Lho jenenge bojo. Takono gondo. Ora usah bulan madu nek saya takok-takok ngek.
ngek-ngek mbak anggap piye iki kok ya. Kakek ngomong ki rada dadi. Wong bulan madu iku kudu duwe donga tinunga supaya iso ndadekno putra kang soleh utawa solikah. Iki omongan jero iki. Iki kok ya Kok iso ana donga iki dongane wong bulan madu piye? ya Allah. Sawe iki. Bocah kok ora ngerti. Aku doi. Le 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 le. Dongane piye? Le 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 le. Bulan. Le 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 le. Le ora ngerti ta kowe. Le kandhani ora ngerti ta. Ah tak juwoto sisan malah ditenteni kok malah. Dongane iki lho piye wong bulan madu gen duweni putra sing apik. Pokoke tak kandhene njak rene ade iki kok. Nek ape bulan madu karo bojone insyaallah ra ketang sithik maca bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niat insun buka berkat ngono. Omongan. Untung pedhot kono. Lah aku ora mudeng Dik perkara ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Lah iki niat insun niat insun buka bojoku ngono. lah terus piye? Rasa iki aku yo lak semaduk bledos. Ate ono donga. Pokoke donga apa wae bismillahirrahmanirrahim ben iso dadekno putra sing soleh utawa solikah. Oh ngono. Dik, kowe ngerti apa ora? Apa? Iki mau lakone jebule jalukan. Lakon apa, Dik? Iki mau Purnomo gantung Tenan ora ngawur iki Waryanti. Waryanti. Ayo, iki mengko ora ketang piye lakone kudu nutuk lho, Dik. Alah lakon toprak iki gilar tribudi trimo dikai lakon. Jane mang Aji wis tak omongi nek njaluk lakon iki ana judul lajeng apik. Apa? Rabine temon patine kancil. Omongan. Iku omongam iku. Nek mbok selip ya ora apa-apa wong mati ada selip-selipan. ono mati adek nyajak disik-disikan. Iki kok nek iso nggih lakoni sing angel sisan. Apa? Sing kira-kira toprak bluro toprak darah hitam sing urung tau dilakokno. Ono piye? Ono. Lah apa lakone? Rabine malaikat ngono. Aduh, mulai katek rabine kok ngerti sapa. Ayo. Wis roh aku gonto ndi kok bacoke cengele. Ora apa-apa Kang Mas, Oh, sing cah iku. wigati pokoke awak dhewe le liburan, Nah. nderek kerjakan swasana ugi nderek Mangu bagya. Citra mangu bagya. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Nek perkara guyon-guyon seneng-seneng kok bengi dilosno. Nggih nuwun sewu nyuwun pangapunten. Lah niki wau ketoprak kok umbal ya. Umbal apa? Lah ngono tekan kono dicegat truk. Piye le cajane iki? Sing Iki ketoprak apa man blandong aku ngono. Sing goblok ki ya kowe iki kok ya. Alah, iki. Sing goblok ki ya kira gelem anut aku. Lah nek Anut aku dak ngeri ya. lho lah kenapa? Aku iki mang lho dicekeli montor. Iya. Montor Revo, terus terang montor Revo. Iya. Lah tak pidak kok ora nyantol rime aku ngono. Bareng nganjur aku yo geget ngono Dik. Gulu. Lah tak rem delala tak apa tak longi. Lah ya toh, tak longi delalah motor mendek. Lah tak golek kontak kok ora ono aku ngono. Wong kene kreatif Mas, kondang. Ora batinku lho kontak iki kok ora ono carane nyetel motor iki piye aku ngono. Ngerti apa ora kowe Mang Sidane? Piye? Ngerti apa ora ono kontake? Ora. Kowe iki yo ora pengalaman kok. Lah aku terus mendek angger wong tak takoki. Iya. Lho Pak nyuwun sewu niki carane ngonekke montor ni pripun aku ngono. Terus piye ta? Lho ora ngerti ya Dik, aku ndra takok. Ya bener, malu bertanya sesat di jalan. Lah, rak ngono to. So, Ya Allah, Mas montor iki iku ora nganggo kontak ngono. lah terus Ah, pokoke montor angger digongleng blayu ngono. Wong. Tak gongleng kok ora blayu ndelalah. apa? Bensin entek ngono. Aduh. Wong kene montore modern kok, Dik. Iku mang ya tak tukokno ngono. Lambemu tenan ora. Wong kene bensine ora kena kentekan kok iso. Iya. Ning alhamdulillah ya, Ya. apian, gak piak kabeh. Pamundutan saking Mas iki, Mas Soting. Selawase ya wis kasunyatan iku wae. Wis roh aku apal kok. Heeh. Satunggal tetembangan kasunyatan mbok pilih saking Mas Aji ngersake napa monggo kasumanggaken. Nggih, monggo. Iya, kowe iki tamu mlebeki wong. Kowe iki lho sing ndomak kene kok tamu tekan borok kene iso tekan. Iya. Ojo bantah cah iku. Cah iku nek bantah mangan kabel ojo. Ora. Ngepedhot kabel. Senengane engko medhoti diesel cah iku. Eko Mas Kancing iki piye Mas Kancing? Mas kancing kancing benih. Kencing Adriano. Ya karo aku wis ngene. Walah nyes ya, Dik. Ora. Awak dhewe karo Ndek niku wis bersahabat. Jane ora persahabat. Lah tek ngene. Aku nduk utang kono ring iso nyaur ngono iki. Aku isi. Kirim meneh, Dik. Dik omong aku. Apa nek? Nek ndek utang iso nyaur kondo. Ape mbok bayari? Yo tak utangno tanggaku no. Alah lewat. Eno kowe. Kasunyatan.
Heeh. Yuk, derekke para kadang-kadang gilar Tribudaya. Nggih, satunggal tembang pamundutan Kasunyatan. Bangetan. Kok tega-tega to, Dik? Kowe ninggalno aku. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Ranen aku yen ninggal ke sliramu, ananging sliramu wis tututu aku. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal entuk gantimu. Tega temen to, Ayo dek, ati durung lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? so Bebasane kembang mekarono ning ati, nanging dudu aku sing duweni. wis cukup nglalekno timbang atimu lara. Apa tresno iki ora bisa dipaksa? Atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya. Gilar Tribudaya, Ayo dek, SB Audio goyang cok. so Ayo luy. Aduh yo Dek. Bangetan. ora gampang nampa lelakon iki. Ati wis bisa icap nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuranen aku wis Ayo, Dek. ninggal sliramu, nanging atiku iki dudu duweku. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal entuk gantiku. Ayo Ati durung lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Ibarate kembang mekar ana ning ati, nanging tutu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara, merga rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumane wong liya.
Sari budaya. Ayo Dek. Aja. Sila Pro. Wis pokoke dadi siji. Ayo lho. Masa kebono iki. Ayo lho. Sila Production. AJM Production. Ya pokoke dadi siji. Ora gampang nampa lelakon iki. Ati wis bisa ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumandiri wong liya. Aku wis ninggalke sliramu nanging hatiku iki dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ajenem lho iki ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa ibarate kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu mergo rasa tresno ra bisa dipaksa iku percaya yen kowe mesti bisa lilakake aku sumandhe wong liya muga kowe bisa urip mulya. Iki matur sembah dhuwur satunggal tembang pamundhutane kasunyatan sampun katuran. Nah nggih mugi ngaturaken wilujeng rawuh ibuke nggih atos-atos. Hati-hati yo bener dingeti iki watune mundak engko kesandung. Ya Allah. Apa? Yuk Karni mau tak buah. Wah Yuminah barang ngono. Karni sing guri. Oh sing tengah Yuminah. Dia mau tak kandhani. Apa? Yo nek buang kok bareng aku. Lho kowe mamdi? Omahku kan Blora to. Oh iya Dek. Asline aku kan biyen ape dipek mantu wong kene ning Ora sida gara-gara roh nek kowe bosok ya. ora. Aku ape dipek mantu wong kene aku moh. Kowe sing moh. Aku moh. Bayani Dek. Tapi anake wong kene lanang kok iki kok ya. Oh nek omong dicetakno, dirungokno tenan-tenan mantu. Anake lanang ape didapukno karo aku kan ya. Gak apa-apa Dek, kan engko iso dadi 2HP. Apa? Wentung-wentungan. Mangsamu. Iki kok ya. Kanthi lelepuran satunggal tetembangan pamundhutan wonten kasunyatan. Sampun katuran. Iki sampun diaturke sepindah melih. Napa? Niki diaturi original malih napa tayuban? Nggih, diaturke tayuban. Monggo. Napa Kang Mas? Gang Doli. Gang Ayo Doli. njaluk. Bu Haji iki senane dangdutan yo Dik yo. Gang Doli. Kok roh yo? Aku mang dirasani karo Mbok Haji. Mosok? Iya. Nang rasane piye? Kalau dagelane Mas Kancil tak sawang kaya Arya Saloka. Yo Arya Selokan kuwi yo. Kan kawit mang men sing direkam. Aku yo ora. Oh, ora. Aku gak dirasani. Gak belas. Mosok? Aku mang krungu Apa? Wah, kalau dagelane sing rada lemu. Iya. Wah, persis Apa? pedet selapan. Ya diaturke pambelan saking Ibu Haji. Gang Doli. Kang Doli. Iso kowe? Mbah aku dhewe. Ya digarap sak dadine. Wong awak dhewe ora penyanyi Iki dangdut. kabeh luputku. Kok ngono? Lah piye? Iki pancen lu aja dur-dur men. Dalam. Ora iso dadi siji. Ora iso dadi siji napa Gang Doli, Bu? Malah ngalih dhewe nyeleneh. Ora iso dadi siji, terus Gang Doli tak berdaya. Garap dadi siji. Lho, piye nek garap dadi siji? Lagune dhewe-dhewe mok kon dadi siji. Dhewe to? Ora iso dadi siji. Tak kira padha. Nggih, ora iso dadi siji, Bu. Gang Doli. Gang Doli, Gang garap. Doli. Lah kono kok jarene dhewe. Engko bengi diaturke. Oke, siap Gang Doli. Pancen kabeh luputku
Sakmono ae. Aja dur-dur men, awak dhewe nek dur ciblok loro. Kang Doli. Oke, untuk semuanya saudaraku satu persembahan untuk kita yang mana kita hadirkan untuk anda yang punya geng Doli, ayo betul tangannya di atas, kita lambaikan tangannya barengan OJM Pro Daksa mainkan. Wih, kejane MC apa tawa janganan. MC. Oke bosku semuanya kita bergoyang. SP Audio Rental matur sembah nuwun, satu mitra kerja yang sangat apik dan luar biasa. Kita mainkan kembali Gilar Tribudaya. Satu nuansa permintaan dari ibu ingkang hamba gugati dereke Gilar Tribudaya, terima kasih. Ayo deh. Dalane ayo deh. Bisa juga. Iki jajan lumpurku, coba Tinggalake seliramu, Kabeh iki nunggu. jeger neng lokalisasi. Ketonku pati-pati. Ayo deh. wes rumangsa jalari. Ayo deh mau. Saorane kirim molaya, lungamu ana ngendi? Keparani ana kaji, Ana koji carene wes pindang loli. pindah doli, Kabeh-kabeh tak tututi, tuti cari wis ning Kalisari. uyangan damben dan Yo, bayang. Tak sithik jos kabeh wis tak lancai. sok Kirim molaya manggon ana ngendi? Gila Tribudaya yang terspesial untuk semuanya. Boleh kita bergoyang-goyang, kita berdenda untuk kita goyang AJM dan juga Kelelampung. gedonku ke pati-pati. Wes rumangsa jalari. Kabeh ngono wes takon ati. Lungamu ana ngendi? Tak parani ana koji. Jebule wae Kalisari. Pindah Kalisari. Gati tak tututi, Jebule ning Kalisari. Gilar Tribudaya. Gedungku terbagi
padi. Yo man yo ya. Wis rumangsa jalari. Kene kowe ning ngendi? Ora ngerti ning ngendi. Tak parani ana koji. Ana koji. Jebule wis pindah doli. Pindah doli. Ake tak tututi. Tak tututi. Jebule ning Kalisari. Oh, tak parani ana koji. Ono koci. Jarene wis pindah doli. Pindah doli. Kabeh-kabeh tak tututi. Tak tututi. Jane wis ning Kalisari. Yo, yo. Ndang Bali. Iki nek khusus aku kurang dhuwur sithik Mas. Khusus aku. Jajal. Nadane biyen ning se, Mas. Apa? Biyen ning se. WC ngawur. Lah ning apa, Dik? Aku gak ning W kese. Apa? P kece Mas. PC waduh bledas. Ayo jajal nada taparani ngono koji. Lho, dhuwurno sithik aku nek sakmono iki gak. Oke. Dhuwur sithik Mas. Nah. Wih, Nada sakmu. isa. Jajal. Taparani ono koci. Ono koji. Jarene wis pindah. Malah ngisi-ngisi kancane. Gak aku mau. Gak treng ngono sik. Pertama ngono sik. Sesuk garap. Iki ngene Kang Mas, Piye? nyambut gawe dicukupi sakmene suka parisuka kuwi dileng Mas Modho. Lah bener. Mergo Eling iki marang eling marang Gustine. Waspada marang tumindake. iya. Yo, mula sangka kuwi yen ana klera-klerune awak dhewe nek maringi atur lipur. Nyuwun pangapunten. Apa kowe kok ya nyambut gawe cukupi sakmene wae, tawon nonton tupir lakon ana bajute. Ketonggeng ana buntute. Iya. Nek nyokot ya lara. Mergo jalukan nek ra tutup Mundara Prayoga, Lah, mergo masuk. diendikim. Ayo padha netepi karo kewajiban. Ayo, awak dhewe padha sowan.